Iya masak telur digulung. Oh, iki lho arek ono wisan. Kono arek loro iki, dijak ta arek loro iki. Ya nih boleh nggak aku ikut? Iya rek. Ya apa iki kate melok iki? Oleh gak gak? Gak oleh. Nggak mondok apa masaknya oleh. Ya enak mangan tak masih aku iso lele. Lah iya. Oh, gak apa-apa wis rek, ayo wis melok kabeh wis. Masak ndok, endi ndok iki? Wis dadi rek ndoke. Setelin dulu. Oh iya, iya. Gak usah iki kate gawe telur telur dadar, telur gulung. Gak usah, detenge iki gak ono iki. Kita masukkan telur. Ayo nangan digolong. Terus. Oh my god, oh my god, oh my god. Ya, terus. Kok gak ngono? Kurang koyo iki banyune iki. Tambahi ta? Era aku dulu rek. Oh meneng sik sabar. Apa tak bentuk bunga. Ada mau jadi kayak gimana? Wong apinya lo nggak ada. Lah iya, ini dimasak kan. Aja kayak dulu nah. Tau geni sih. Ya mek geni lah, kate mbek matahari. Ayo. Iki akhire wis barak wis. Ayo. Murian di, ya Allah. Abah. Ada ngangun di.